Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, arane korban, berkorban. Jadi diarani istilah korban, berkorban iku yo dhewe ngorbano. Ngorbano apa? Ngorbano materi nek dhewe, ngorbano harta bendane dhewe, ya ngorbano rasa welase awak dhewe marang wong liya. Dadi diarani korban iku mang sejatine korban. Kenapa kok korban iku kok bentuk binatang utawa bentuk sapi, bentuk wedhus sing dibeleh terus dibagekno nang warga sekitar ngono ya. Ya mergo arane kurban. Nek sedekah iku iso uga iku mang benda sing cara jajan sing ora bentuk makhluk hidup. Sedekah kan iso kaya sedekah es bubur kacang ijo, sedekah jajan pasar kan. Sedekah dalam bentuk duit ya iso. Lah nek arane korban iku mang ya kudu makhluk hidup sing dikorbanno ngono istilah. Lah kalau panjenengan kan nek umpama berkorban kan istilahnya kan sapine panjenengan, wedhuse panjenengan sing sampean ingu, sing sampean rawat iku akhire kudu rela dikorbanno, kudu ikhlas dikorbanno supaya kanggo apa? Kanggo iki sedekah marang wong-wong sing kepingin wong sing istilah iku nek filosofine korban kan gawe ngrasakno supaya wong sing ora tau mangan iwak wedhus, ora tau mangan iwak sapi ben iso ngrasakno. Lah iku sejatine wong korban. Berkorban. Lah nek korban secara rasa welase dhewe marang wong liya ya iku mang mergo awake dhewe iki wis ngorbanno harta bendane dhewe, wis ngorbanno apa ya rezekine awak dhewe, disempet-sempetno tuku sapi katakanlah ya. Awak dhewe sing duwite iku wis dicelengi sebenarnya dhewe ku duweni penghasilan sing pas-pasan tapi berhubung iso nyelengi bertahun-tahun nyelengi bertahun-tahun kanggo kepengin korban ngekeki wong supaya bisa wong wargaku kene, desaku kene supaya bisa mangan iwak kabeh. Direwangi sampai nyelengi duit gawe tuku sapi sing regane 7 juta misalnya kok ngono ku lah iku dulu iku sing arane wong sing berkorban. Lah iki secara pemahaman ilmu Jawa ku kaya ngono ku dulu. Gak ngerti nek masalah dalil aku ya gak paham aku. Iki aku jabarno secara bab rasa lho. Aja dihujat aku, aja dilokno. Aku duduk Pak Ustadz sing iso dalil. Jadi tujuanku iku mek kepingin buka nalare panjenengan, buka logika panjenengan, akal sehat panjenengan supaya awak dhewe iki ora keblinger ning hal-hal kaya ngono ku. Kadang wong arane berkorban, korban sapi, korban wedhus tapi njaluk pulian. Terus njaluk apa ya? Jenenge iki diumumno sing banter, kadang kan ngono kuwi. Nah, iki jane ora perlu. Sing penting awak dhewe iku iso nglegakno wong tentang apa? Ya iku mang bisa mangan enak ngene wis. Dadi iku lah istilah lah kok. Iso padha iso mangan enake, padha iso mangan iwake. Gambarane kok ngono ku. Lah nek masalah cerita Dura, masalah ceritane biyen Nabi Ibrahim kan ngono ya cerita Nabi Ibrahim nyembelih Nabi Ismail. Iki bener apa asli Kang ya, bener asli apa duduk Kang cerita iki. Masalah asli apa duduk aku gak ngerti wong aku waktu itu duduk ora dadi saksine Nabi Ibrahim beleh anake. Aku kurang lahir lho. Bahkan mbahku buyutku canggahku ya kurang lahir. Gak ngerti nek biyen parah sesepuh-sesepuh Jawa mbok leluhur-leluhur Jawa apa-apa ora kadhanyangan Jawa biyen ngerti ya gak ngerti lah aku ya wis dhewe saiki generasi penerus aja sampai mikir sampai sakmono lah. Mikir awake dhewe iku
ambil sisi positif itu. Ambil sisi positif ngene itu. Bu iku ana iku cerita iku bener apa salahe, bener apa orae ngono ya, bener apa orae ning cerita iku mang yen istilah iku Nabi Ibrahim sampai ngorbano anake iku sampai dibeleh akhirnya dadi wedhus iku gak ngerti ya. Kan iku kadang ana filosofine lho yen Kanjeng Nabi Ibrahim ae gelem ngorbano anake. Iki mang gelem ngorbano anake mergo kepingin ngekeki daging para umate kan ngono misal. Filosofine kan ngono. Lah, anake sampai dikorbanno. Mergo apa? Saking ora duweni hewan peliharaan, saking ora duweni ya misalnya iku mang ora duweni ya hewan peliharaan yang mungkin zaman Nabi ora ono dhuwit ya. Umpama saiki ku kan wong ora duwe dhuwit, ora gablek donya kan ngono. Apa sing tak bagekno ning fakir miskin, apa sing tak bagekno ning wargaku, ning umatku kan ngono. Lah, Kanjeng Nabi saking pengin ngekeki wong sedekah iwak ning wong. Iki gambarane wong gak duwe, wong ora mampu tapi berusaha mampu ngewehi. Iki sisi positifnya tekan gini tuh, berusaha. Cuma ada kudu iso ngambil kesimpulan iki. Yo aja sampai ditiru lah, kok sampean tak panjangan niru. Oh, anakku tak boleh ben aku mlebu swarga, aja sampai ngono lho. Iku jenenge halusinasi. Wong sing halusinasi iku wong sing ora berpikir jernih, ora gawe akal sehat. Iki tambah wong sing digetingi marang Gusti Allah. Dudu anjurane Kanjeng Nabi ngono niki lho. Ngoten. Nah, nonton gambaran ini Kanjeng Nabi Ibrahim wis kok ngono ku lah dia kudu iso ngambil sisi positif ya. Yang ternyata wong berkorban iku ngene. Sebenarnya ora maksa, ora dipaksa. Wong iso ngorban apa gak ora dipaksa. Dianjurno wong kabeh ku kudu berkorban. Iki kenapa tuh? Mergo ben tradisi iki iso terus menerus. Jadi setiap tahun iki supaya wong sing katakanlah dalam tanda kutip orang mampu tuku iwak sing mangane mungkin zaman saiki isih ana sego karo kerupuk, sego karo uyah mungkin isih ana to ya. Lah iku ben iso ngrasakno rasane iwak daging ku kaya apa ngono. Lah nek sing berkorban iki wong sing mampu-mampu tok ya nek mampu iku mang berkorban setiap tahun nek ora ya apa to lah. Dadi wong sing biasa-biasa iki yo setidake yo ayolah ngewangilah ngramekno tradisi iki. Umat Kanjeng Nabi kudu bisa nerusno ajarane Kanjeng Nabi sing mulia iki ngono. Sejatine iku ngono. Dadi panjenengan pun salah paham napa sing kula jelasaken iki. Nggih. Pun sak menten mawon Lur. Sekedhik mawon kula nyuwun pamit. Ngapunten sing kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Rahayu.